Dinas Matur Kesuwun kangge majikan Mangga Diaduli sareng keluarga besar ingkang kaji Neno. Wadon lanang si penganti manis mesme yang harus main gawe bunga gawe bunga sing dadi lanang selendang pewangi papai dimas aroma wangi lirikan mata pada kerasa papai dimas karoso mekang kajineno kang kajineno papai dimas sing paling eman sing duwe kranik sentro Papai Dimas sing paling eman Papai Dimas Papai Dimas sampun lali sareng Kang Kajineno duh Kang Kajineno sing paling eman Papai Dimas Papai Dimas aduh Papai Dimas sing paling boral Papai Dimas paling eman kang kajineno sampun lali mas lawas si kang kajineno aja lali mama naura sing paling sayang mama naura yene man katon eman mama naura sayang paling hewan mama Dimas aduh Kang Kajineno sing paling hewan Kang Kajineno aja lali Kang Kajineno karo kumeni aduh mama Naura sing paling selawase aja lali karo kulane jangan gombyang bumbune kuning sambal goang badhe rasane tolong kakang aja demenan I'm
paling manis. Aduh Tuan Rumah, sing paling eman sayang Kang Kaji Neno, Mama Ebani. Kang Kaji Neno sing paling eman sayang Mama Ebani. Mantas di Sabang, wadon lan lanang si pengantin, manis mesme karo somai gawe mu Kang Kaji Neno, Kang Kaji Neno. Terima kasih.